Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugihan sono rahmating pangeran ingkang maha wirahmat. Mugi tansah kajiwa kasalira dimandhut jengandika para rawuh sami wonten ing dalem menika panjenenganipun paring kawilujengan saha kabegas kuwarsa. Ampun ngantos kenging pralat siku dedari Gusti ingkang Maha Kawasa. Beni wonten ing dalu menika saking keluarga Ketoprak Mataram tunas budaya Bulak Kusos Tulukon Bogo Ngayu Jakarta Atinirya badhe ngaturaken pasegan pagelaran seni drama Ketoprak kanthi nama irah-irah jumenengan panembahan utawi Ronggo Jamuna Bawela menawi wonten ing babat Jawa Timur menika Bedah Madiun. Lan ugi kula nderek mangayu Bagiun awit ambal warsanipun pagelaran tunas Ketoprak tunas budaya wonten ing dalu. Nyuwun gunanipun Bapak Lurah, Bapak Brio lan Pak Jumari menika saking keluarga tunas budaya Bojek wonten karsa panjenengan. Para rawuh sami. Keparengan wonten ing dalu menika kula badhe ngaturaken nenggah dawuh ing para kanca seniman seniwati. Ingkang badhe ngaturaken lelangan sandiwara Ketoprak kanthi nama irah-irah Bedah Madiun utawi Ronggo Jamuna Bawela. Pendhapuk karta panjenenganipun Mbah Gending wondene dalang dalu menika karta panjenenganipun Bapak Sagiwin. Menika saking Ketoprak Mancawarna. Pranata Gending dalu menika karta panjenenganipun Bapak Miskiran wonten Ibu Waranggana sampun kawekca wonten ngarsa panjenengan menika ibu-ibu pesindir.
menika dedhok kotipun para sinden-sinden Tuksana. Panjenengan kula atur mriksa niki Abah. Wonten keprak kasta panjenenganipun Bapak Tukiat. Pagelaran seni drama ketoprak wonten ing dalu menika dipun sesepuhi ladipun ini panjenenganipun Bapak Tentrem Raharjo. Sinajan menika ongkrak angkrek dan menika sami andil. Lan kula nyuwun bungan dhumateng panjenenganipun para ibu-ibu saking PKK wonten ing Pedukuhan Bulan. Wonten ing dalu menika sampun nyengkuyung nggajengaken anggenipun ulang tahun saking keluarga Ketoprak Mataram Tunas Budaya saha menika ngiras pantes ibu-ibu PKK nderek mangayu bagyo hari ulang tahun RI. Menika sinajan to ibu-ibu menika lemu-lemu ning menika nggih do adil menika Pak Dukuh. Para rawuh sami munggah dawuh para kanca seniman seniwati ingkang badhe ngayahi wonten ing dalu menika. Adipati Ronggo Jamuna dalu menika kasta panjenenganipun Bapak Yanto. Adipati Ronggo Keniten kasta panjenenganipun Bapak Sagilin. Adipati Noto Sudibyo dalu menika kasta panjenenganipun Bapak Tentrem. Wonten Adipati Jangrono ing Surabaya sinten malih menyambi boten Bapak Giyang menika dagang sapi ing Kaliwiru. Retno Dumilah kasta panjenenganipun Ibu Mami, Pangeran Lontang menika kasta panjenenganipun Bapak Kabul. Lan dalu menika dipun gayengaken saking keluarga Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta panjenenganipun Ibu Purwanti. Dalu menika ngasta dados Sekar Niti. Panembahan Senopati kasta panjenenganipun Bapak Supri Lakil. Wondene Patih Mandharaka kasta panjenenganipun Bapak Eko menika saking tlatah Bantul. Tenggung alap-alap kasta panjenenganipun Bapak Wahyo wonten Pangeran Singosari menika dipun regahaken panjenenganipun Bapak Babin Kamtimas ing Desa Tuksana. Menika wonten ing dalu menika nderek andil nderek ketoprak wonten ing Pedukuhan Bulan. Pramila monggo kula aturi mriksani kados pundi menika Pak Babin nisarake anggene ketoprak aktif napa mboten napa cantas menika wae. Wasis Jayaksumo kasta panjenenganipun Bapak Paingin. Nyageng Aji Soro kasta panjenenganipun Ibu Dewi. Desa menika Jogoragan. Warok Jogorogo kasta panjenenganipun Bapak Ayah. Nyai Warok kasta Ibu Yustini. Prastyo kasta panjenenganipun Mas Temon. Wondene Pak Kerti kasta panjenenganipun Bapak Puryono. Dagelan solawat dalu menika kanthi dipun gayangaken panjenenganipun Ibu Asih, Bapak Panut kalian Bapak Wagiran saking Polaman. Lan ning sawake pagelaran seni drama Ketoprak Tunas Budaya dipun gayengaken saking perangan saking gonta-ganti saking godian menika para ibu-ibu ingkang perang Pak menika. Ada panjenengan kula atur nuwun wong ibu-ibu kok do perang niku miko kepiye. Para rawuh sami mekaten nggadahi para kanca seniman seniwati. Kabadi ngaturaken lahan sandi wurung ketoprak wonten ing dalu menika. Mugi rahayu ingkang sampun pinanggih wonten ing dalu menika pagelaran seni dipun paring rancak wiluju kalih nirsa bikala tinebuna saking tulak carik cinakena saking Karahayon. Kanthi saksuwipun gending pambuka pawiyatan seni drama Ketoprak badhe kawiwitan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.